Nuwun sewu kula tak matur nggih Kyai. Agami kula menika Islam. Islam menika tegesipun taat, tunduk lan pasrah sumarah mring Gusti Allah. Islam maknanipun tentrem lan sedaya umat muslim kedah ngreksa dumateng katentreman mboten namung tentreming pribadi ning ugi katentremaning sedaya para makhluk inggih tentrem lahir, tentrem batin, tentrem donya ngantos akhiripun. Islam menika kanugrahan utawi pangayoman saking Gusti kangge kawilujenganipun sedaya makhluk lan alam saisinipun. Islam saripatinipun sanes kawruh lan ngelmu mila kala mangsa Islam angel dipun nalar karana Islam menika ukuranipun rasa pangrasa kapitayan lan tresna asih dumateng Gusti ingkang Maha Nasa lan sedaya alam saisinipun. Menika werdinipun Islam Kyai Semar. Pun kula saged nampa lan Semar nglilani yen sampeyan badhe nyebarke agama sampeyan wonten tanah Jawa. Ning wonten syaratipun nggih, Syekh. Syarat menika dipun sekseni bumi langit lan isinipun. Sampeyan kena nyebarke agama sampeyan ning siji aja meksa lan aja nggunakake kekerasan. Angka kalih aja ngelek-elek lan ngowahi tatanan adat budaya sing wis ana. Sampeyan kena nyebarke Islam teng tanah Jawa ning syarat loro niku kudu manggondeli kenceng tanah Jawi ingkang pener tengah nenggih pucuking Gunung Tidar menika. Nuwun sewu Kanjeng Sultan Al-Gabah. Kalilan kula matur wonten sisiping atur kula diagung samudra pangaksami paduka. Kula taksih kemutan paduka sampun marambah makaping-kaping lan mawali-wali utusan para ulama supados siar agami wonten ing pulo Jawi. Nyatanipun sedaya gagar wigar boten pikantuk damel. Racakipun menawi boten ical tanpa kabar inggih wangsul kantun sepalih. Karana nusa Jawi menika kawentar papan ingkang wingit angker kepati prasasat jama mara jama mati. Awit manuk gotek katerangan ingkang sumebar pulo Jawa kala wau dipun kuwasani dening para Gandharwa ingkang kejem lan ugi anggadhahi kadigdayan sekti mandraguna. Iya, pancen bener kaya mangkono. Nanging yen saka pangrasaku para ulama aja nganti mandheg teka semono. Sewu dalan kudu ditindakake supaya pulo Jawa mau bisa kesrambah marang wewaring agama pungkasan. Bingah raos sing manah kula. Dene kula pinitados angemban jejiban agung menika. Prasetyaning manah kula lila remuk dados bebalang ajur dados sawur kangge ngrembakaning agami Islam. Syukur bagi sewiyen pancen kaya mangkono. Budhamu ndak kanteni sifat kandel minangka piandel loro cacahe. Ndak gawani pusaka loro ya kuwi watu timpuru kelawan tombak Kiai Panjang utawa tombak Kiai Sepanjang. Kejaba saka kuwi eling-elingen tanah Jawa kuwi makhluk sing sifat Gandharwa racake pancen kejem lan murka. Nanging menungsa Jawa kuwi alus hambeke andhap asor anuraga kebak ing tata susila. Sapa wae sing mlebu ning tanah Jawa kok tanpa subasita tanpa tata krama tan urunga bakal nemahi wirang ingkang kasurang-surang. Mula kang mangkono muga-muga besok lenggah ning Nusa Jawa
bisa nyungging sejarah gedhe tumrap tumangkaring agama suci Syekh Subakir. Nitik sandangane lan wujude cetha lamun ta kowe dudu wong tanah Jawa mara gage kowe ngaku saka ngendi lan sapa kang dadi aranmu tambuh marang aku saka tanah Busroh dene jenengku Syekh Subakir. Iki ana wujudan sing cat katon cat ora iki bangsane apa? Iki bangsane Gandharwa, iki bangsane Jin. Ingkang kajibah nunggu ana ing tanah Jawa kene. Yen pancen kaya mangkono aku nyuwun idi palilahmu. Subakir bakal sowan ana ing tanah Jawa srawung karo piyayi Jawa. Wis marambah makaping-kaping wong tanah Busroh teka kene marep ngesruh marep ganggu gawe karo wong Jawa. Tekadku iki tulus, sedyaku iki suci, ora bakal ngajak marang bilai. Mergo aku ngestokake dawuh utusane pangeran ingkang pungkasan sing inti sarine sok sapa menungsa gelem nyambung talining silaturahim yekti ing kono bakal diparingi berkah ingkang melimpah ruah. Ora perlu kakean bebangan, janji ora minggat saka tanah Jawa. Rimah balungmu hilang nyawamu.
pun Semar Badranaya inggih Ismaya ngaturaken kawilujengan. Inggih Kyai Wilujeng Niskala anggen kula sowan. Dipun tepangaken kula saking tanah Busra nami kula pun Subagir. Katura lenggah ingkang kanthi prayogi nggih Syekh. Lan wonten wigatos menapa ndika tebih saking tanah Busra. Kepareng rawuh wonten ing Gunung Tidar tengahing tanah Jawa mriki. Mokal menawi boten wonten wigati bebasan nyidam rujak ing Cempaluk cumengklungen daya-daya kepengin weruh jatining gati. Monggo kula aturi paring dawuh Syekh Subagir. Blaka suta kemawon kula rumaos marem ningali kawontenaning tanah Jawi. Hawanipun ingkang adem, buminipun ingkang subur, tetanduran ijo royo-royo, toya bening ingkang turah-turah, dereng gunung geni ingkang muntahaken lar nanging boten dados bencana, malah wedi lan sela ingkang medal saking wadu ing gunung dados kanugrahan tumraping agesang. Bab menika mboten saged dipun raosaken kalian bangsa-bangsa sanesipun benten kalian wewengkon kula ing tanah Busra ingkang buminipun cengkar langka toya, hawanipun panas, perkaos pados sandang tedha. Mila bejanipun menungsa menika menawi gesangipun mapan wonten ing tanah Jawi. Ndika wau saking pundi? Saking tanah Busra utawi negari Ngerum. Negari Ngerum niku pundi? Negari Ngerum menika sakleripun bumi Arab. Ngaten. Inggih ta. Nggih, inggih Syekh. Leres ingkang dados dawuh ndika. Mila rinten dalu para kawula ing Gunung Tidar mriki tansah kula dherekaken ngaturaken panuwun sarta manembah wonten Gusti ingkang Maha Agung awit kemurahan kanugrahan ingkang dipun paringaken dening Pangeran. Inggih. Ki malah wonten bab ingkang saya andadosaken kagiyating manah kula ing wewengkon mriki antawisipun manungsa kalian Gandharwa, menungsa kalian lelembut saged makempal manunggal tur kawis tinggal guyub rukun manunggal kang raos condong kang batos. Menika elok sanget Ki Ismaya, tegesipun sedaya makhluk ing Gusti menika pancen kedah samat sinamadan daya dinayan sarta ngagungaken raos tresna asih dumateng makhluk sanes-sanesipun. Ha inggih. Inggih Syekh Subagir pancen kados mekaten budayanipun tiyang Jawi. Lan bab menika sampun lumampah sawetawis dangu. Sakmangke nuwun sewu kula tak nyuwun dawuh tebih saking negari Ngerum jengandika rawuh wonten ing Gunung Tidar kejawi nyambung pasederekan menapa wonten malih wigatosipun ingkang wigati. Inggih Ki, yektosipun waleh-waleh menapa kula ngambah tanah Jawi jumujuk wonten ing Gunung Tidar menika mundi dawuhipun Kanjeng Sultan Al-Gabah ing Ngerum supados nyebaraken agami Islam ing tanah Jawi. Mangke rumiyin nggih Syekh, menapa sebabipun agami sampeyan kok badhe mangsebarke teng mriki? Mongko tiyang Jawa niku sampun gadah tata cara manembah piyambak, sampun gadah agami piyambak, naminipun agami Kapitayan. Nuwun sewu Kiai Semar, menapa dipun keparengaken kula nyuwun dawuh
bab agama kapitayan menika menapa lan cara sembah yangipun kados pundi. Nuwun sewu, wong Jawa niku sampun gadah kapitayan lan tata cara nyembah kaliyan Gusti. Papan sembahyangipun tiyang mriki naminipun sanggar. Dene ingkang dipun sembah nenggih Sang Hyang Toya ingkang tetela tan kena kinaya ngapa. Cacakane wong ibadah agama kapitayan niku dipérang dadi 5. Ingkang sepisan tulajeg tegese jumeneng kanthi tangan diunggahke lan ngrawuhan Sang Hyang Toya ing rasa pangrasane menungsa. Tata cara nyembah ingkang angka kalih nenggih swadhikep. Sakwise pangeran tetunggalan kaliyan ati banjur tangan loro dipapanake ana ing dada pener nggenati. Angka 3 tungkul tegesipun bungkuk nyawang wonten ing bumi. Angka 4 tulapak lungguh timpuh. Dene ingkang pungkasan angka 5 tandem patrape sujud kaya bayi ingkang mapan wonten kandhutane ibu sek. Aduh Kyai Semar ingkang sampun paduka dawuhaken magepokan kaliyan cacakane sembahyang menika yektosipun boten wonten benehipun kaliyan salatipun tiyang muslim. Tulajeg ingkang tegesipun jumeneng kanthi tangan diunggahke ngrawuhake pangeran wonten ing ngarsane menungsa. Lajeng swadhikep sakwuse pangeran tetunggalan ing ati banjur tangan loro dipapanake wonten ing dada. Tungkul bungkuk menika yen cara agami kula menika naminipun rukuk. Tulampak lungguh timpuh lan ugi tandem patrapipun kados tiyang sujud. Tegesipun agama kapitayan tanah Jawa kalian agama Islam menika prasasat kaya tumbuh entuk tutup Kyai. Kala sekti, ngapa kowe kala sekti? Yen kowe pengen dawa umurmu, kowe mulya ning bumi kelahiranmu. Aja ganggu, aja ngusik katentremane wong Gunung Tidar lan tanah Jawa. Mangke rumiyin jengandika menika sinten Kisana? Lek nomripatmu jerengen gobokmu. Aku Gendruwo sing wasani Gunung Tidar kene jenengku Kala Sekti ya Ki Sambegana. Kowe tak kandhani tanah Jawa kene wis dadi papan dununge para Gendruwo. Lan saben gunung wis ana sing wasani ya kuwi ratune para Gendruwo. Gunung Tidar kene sing ngratoni aku Kala Sekti
Gunung Sindara kae sing ngratoni Ki Maduretna, Gunung Sumbing Ki Jaya Lela, Gunung Ngungkrungan Ki Sidomukti, Gunung Merbabu Ki Tropo, Gunung Kumbang Ki Bangsan, Gunung Kendeng Ki Aji Dipa, Gunung Merapi Ki Sapu Jagat, Gunung Kembar Ki Bunder. Mula yen kowe sembrono ning tanah Jawa, kowe bakal kedrawasan ora kurang 20.000 keluarga saka tanah Busra sing sirna mergo arep ganggu gawe wong Jawa. Duh, Kyai Kala Sekti, kabeng kaodada kula kapendheta jantung kula. Babar pisan boten wonten ceceking manah badhe ganggu damel katentremanipun tiyang Jawi. Kula namung badhe nderek srawung lan nyuwun palilah badhe nyebaraken agami pungkasan wonten ing mriki. Ora susah. Agamamu rasah kok gawa rene, pol-pole mung arepe musyrike wong bersih desa karo wong genduren. Wong nanggap wayang mesti kok anggap sirik, kok anggap haram. Aku ora seneng yen ngesuk karo budayane wong Jawa. Kowe mulya nuwun sewu, dereng marem menawi kula dereng pikantuk dawuhipun Kyai Ismaya nekat njaluk ora dawa umurmu. Sudakir dipun tepangaken, kula menika cantrikipun Kyai Ismaya, nami kula pun among jiwa. Ya sing ndok karepake kepiye kisana? Nyuwun pangapunten, kula menika ugi nate mireng bab ajaran agami Islam. Ning emanipun kathah piwucal utawi piwulang ingkang ganjil mboten saged dipun tampi mawi akal. Contonipun, kenging menapa kok Nabi Ibrahim dipun perintah supados mbeleh putranipun piyambak, mongko anak menika kedahipun dipun tresnani lan dipun ayomi. Menapa mboten wonten cara sanes kangge nguji dumateng Nabi Ibrahim? Dados menggahing kula, Islam menika agami ingkang mboten saged dipun tampa mawi nalar Ki among jiwa. Sejatine Allah nguji marang Nabi Ibrahim ora mung bab katresnane bapak karo anak, nanging Nabi Ibrahim diperintah mbeleh akale lan nalare supaya tunduk marang dawuhe Allah. Mergo agama kuwi dudu bab sing mung ditimbang lan dinalar utawa tembunge mentereng di logika, nanging kudu ditaati. Mula Idul Adha kae ngajari umat supaya sujud marang pangeran, merga iman kuwi ora diwiwiti saka bab ingkang bisa ditampa karo akal, nanging bab taat nadyanto durung ngerti sak utuhe marang agama. Maknane Idul Kurban
ora nunggu akal lan pikirane sepakat nanging nunggu iman sing kuat. Dadi yektine Idul Adha kuwi maknane ana patang perangan, tegese ana papat sing baku. Ingkang sepisan ya kuwi Idul Adha ora mung bab mbeleh kewan nanging mbeleh karo rasa sombong sing nguasani ati lan pikirane menungsa. Angka loro Nabi Ibrahim diperintah mbeleh putrane ya kuwi Ismail. Iki lelakon sing ora bakal bisa ditampa dening akale menungsa nanging agama kuwi mudhun ora supaya disetujoni akal nanging supaya diimani lan ditaati. Merga bener ingkang sejati ora mesti kepenak ditampa karo akal ning mesti nyelametake jiwane menungsa. Angka 3 sapa menungsa sing nolak malah kepara nganggep perintahe Gusti Allah kuwi salah merga ora cocok karo pikirane yektine kuwi padha karo Azazil nalika badal dawuh ora gelem sujud marang Gusti Allah satemah disotke dadi makhluk sing ngasor derajate ingkang sinebut iblis. Angka 4 Idul Kurban kuwi simbol kemenangane iman ingkang bisa nundukake akal pikiran sing sombong. Idul Kurban kuwi simbol kemenangane iman ingkang bisa nundukake akal sing sombong. Merga besok baline titah marang Gusti Allah kuwi ora mung nganggo akal lan pikiran sing serakah nanging baline menungsa karo Gusti Allah mung kanthi ati sing pasrah. Pangkling iki among jiwa santrike Kyai Semar Badrana ing Gunung Tidar. Ya dasar para nyata iki grombolane para Gandharwandane Ki Kala Sekti. Ya kowe nyimpang ngiwa utawa nengen kowe nyingkira kowe minggir. Endi wong neneka sing jenenge Syekh Subakir bakal tak serimpung sikile bondo tangane tugel gulune. Wong Jawa ki sak ngerti ku kebak ing reh tata krama. Tamu ki tanpa beda ratu mula kudune diajeni apa mestine. Tur sediane Ki Subakir kaya apik anggene kepengin gayuh marang kerukunan nyambung marang peseduluran. Ah, mbok ra idep. Yen nganti kowe melu celeng boloten kebolaten tumrap lakon iki, lakon tinjung akhirat nyawamu. Kowe kena gepok kunca. Tumraping Sang Syekh Subakir waton pinten jebul diadani among jiwa. Wah, njaluk rada umurmu tebak ilang nyawamu.
Aduh yo. Yo. Lo. Lo ah. Hey. Oh. Wah. Yo. Sirahmu. Oh. Wah. Hop. Hey. Oh, ha. Ojo digondeli, Hop, ha. Iya. Hot. Oh, ah. Lo. Net. What? Loro kataku. Godo siji ramarem loro. Bojo siji ramarem tetap siji ya. Wah. Hop. Yeah. Oh. Wah. Wih. Ah. Wah. Oh. Wah. Wah. Hey. Ada yang mati aku. Wah iya, oh, ah, oh, ah, hey, good, hey, lu. Kala sekti arepmu piye kowe wong tanah Jawa malah belani harus Syekh Subakir ora kok jeneng Hilani nanging wis sak wajibe lamun to sing duwe omah ngajeni karo tamu ning kowe bakal ngorak-arik wong Jawa ditonton dhisik aja banjur duwe pikiran sing reget kaya ngono karo ora dawa umurmu wae
anakku sakloron becik kowe gading cemukir apa dene pecuk manggung kawula nuwun wonten timbalan kang ngadhawuh Kanjeng Rama Gandharwa Raja Supala ayo blas mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten pepada paduka Kanjeng Rama Gandharwa Raja Supala kawula nok-nok-non ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestuku mara gage tampanana nun inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat sembah pangabekti kula kunjuk Rama bekti kula kunjuk Rama iya cah loro ndak tampa ndak bajutne anggenku tutur marang kowe ngertenono magepokan kelawan titaing Gusti ingkang sinebut menungsa jin iblis lan setan yen tedhake Sang Adam sinebut manungsa yekti dumadi saka lemah utawa lempung ingkang pinaringan piranti genep mula derajat lan kasampurnane dhuwur dewi hewadene titah ingkang sinebut jim jimono cinipta saka panasing geni utawa uruping dahana lan ngertenono yektine jimono sipate padha kelawan menungsa tegese ana jim ingkang gelem manembah marang Gusti nanging uga ana ingkang nyingkur marang pangibadah hewadene ingkang sinebut iblis mono jim sing ora gelem tunduk marang perintahe pangeran nah sak banjure ingkang sinebut setan mono sejatine sifat setan kuwi sifat ingkang seneng ngura-godha lan ganggu gawe ngajak marang tumindak nista hambet candala ingkang mengkang saka paugerane pangeran kanthi cara lumuh manembah wegah ibadah seneng tumindak durhaka culika goroh sarta ngumbar marang murka setan mono sejatine sifat ingkang bisa manjilma marang jin nanging bisa uga wujude bleger menungsa mula kang mangkono saka pitungku makluke pangeran mono yektine derajate bisa mulya lan nista gumantung saka pakartine dhewe-dhewe sanadyan wujude jin nanging lamun ta bisa ngipatake panggodane setan yekti jin mau dadi titah ingkang minulya kosok baline nadyan ta blegere menungsa nanging lamun ta jiwane dikendhaleni dening setan yekti menungsa mau dadi nistane makhluk mula kang mangkono gading cemukir apa dene pecuk manggung kowe aja rumangsa isin kowe aja rumangsa lingsem kuciwa sajroning rasa merga kowe dadi titahing pangeran ingkang awujud jim utawa Gandharwa perkara mulya lan nista kuwi mung gumantung pakartimu nuwun sewu Kanjeng Rama kula tasih kemutan Kanjeng Rama Gandharwa Raja Supala nate paring dawuh dumateng kula manungsa menika derajatipun inggil karana anggadhahi mutiara ingkang cacahipun sekawan nenggih agama akal moral lan rasa isin agama menika pranatan saking Gusti ingkang minangka dados tuntunaning kajiwan supaya menungsa pinaringan slamet donya prapting akhir menika agama akal menika kangge ngulir budi ngulur nalar miwir pikir kangge nemtokaken dumateng perkawis menapa kemawon ingkang mubeng menika akalipun
Ingkang angka 3 nenggih moral menika magepokan kalian budi pekerti tindak tanduk solas loga lan muna-muni ingkang hanjok dumateng kautaman. Dene ingkang angka 51 nenggih rasa isin. Rasa isin menika ingkang anggadhahi nggih namung menungsa. Lah mongko dawuhipun Gusti yen makhluk liyane menungsa kepengin cedhak karo pangeran kudu gelem leladi lan ngurmati karo menungsa. Milori palungguhan samangke kula kalian adi kula pun pecuk manggung nyuwun pangestu nyuwun panjurung sarta nyuwun palilah. Kula badhe suwita wonten ngarsanipun para menungsa, kula badhe njangkahaken suku tumuju wonten ing tanah Jawa. Semanten ugi kula ingkang putra sampun gembleng lan kenceng tekad kula Kanjeng Rama anggen kula badhe ngejawi utawi tumuju dumateng tanah Jawi kepengin leladi dumateng jalma menungsa. Waladala yen pancen tekadmu wis kenceng lan gembleng wis ora kena dipambeng, aku dadi bapakmu mesti wae mangestoni waton sediamu hayu. Merga makhluk sing duwe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu. Kowe ndak lilani jumujuk ana tanah Jawa. Yen kowe kepengin dadi jim sing becik, kepengin dadi gandarwa sing apik, kowe munggah ning Gunung Tidar, kowe suwita marang Kiai Semar Badranaya. Merga Kiai Ismaya kuwi sing dadi danyange wong tanah Jawa dalur. Ngaturaken panuwun ing tanpa upami dene Paduka sampun paring pangestu saha palilah. Daya-daya ingkang putra kekalih nyuwun pamit Kanjeng Rama. Ya. Duka-duka digawa ngati-ati aja nganti keri. Nadyan kaya ngapa lan kepiye sing jenenge bapak ki tega larane ora tega patine marang anak. Eling-elingen welinge pun bapa. Lamun to ning tanah Jawa kuwi sakjroning rubida kepepet marang lelakon sing abot. Kowe ngedruka bumi ping 3 bapakmu sing bakal bantu nulungi kowe cah loro. Kakang Gading Cemukir, apa Yayi Pecuk Manggung? Rumangsa marem kang dadi rasaku merga wis antuk palilahe Kanjeng Rama. Tur becike Kanjeng Rama Gandarwa Raja Supala ora bakal negakake budalku kelawan budalmu. Wanter kang dadi pangandikane aku karo kowe wajib ngiling-iling lamun to aku lan kowe sakjroning bebaya supaya ngedruk bumi ping 3 mesti panjenengane bakal rawuh nulungi aku kelawan kowe. Terus karepmu tak cobane bener apa ora? Kowe ana bebaya apa ngger Gading Cemukir? Mboten wonten bebaya Rama. Dek ngundang aku ngedruk bumi ping 3. Kula namung nyobi kok Rama. Bah. Senengamu tiwas kaget aku mlayu rene tiwas ranggawa trompet ora. Jenengane dawuhe napa? Nggo trompet. Bojoku gen seneng.
Aja nggih dolanan kaya ngono yen ana bebaya wae ngedruk bumi ora. Mulih neng dang kamu remuk kowe Subakir. Putulun Ngger Ismaya ana wigati apa dene jeneng kita ngrawuhake ulun ana ing sanggar pamujan kene. Ha inggih Eyang Pukulun Sang Hyang padha wenang. Langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sahandap pepadha paduka Kanjeng Eyang. Iya Ismaya wis ndak tampa. Ana apa nggih? Apa kira-kira jeneng kita wis bosen dadi pamong ana ing tanah Jawa? Merga ulun isih kelingan lamun ta jeneng kita iku sejatine dewa ingkang difitnah dening Bathara Guru kanthi cara Bathara Guru ngutus kelawan Jimaya nyidra pusaka loro kelangenane ramamu ya kuwi Bathara Tunggal ingkang awujud Pranlata Maosandi utawa Godhong Rewan lan uga Cupu Manik Astagina. Godhong Rewan dipapanake ana sak ngisore kajang sirahe utawa bantale Kakang Wantaga ewadene Cupu Manik Astagina dipapanake ana ngisore kajang sirahmu. Satemah Bathara Tunggal murka jeneng kita tinundung saka kahyuwangan dadi pamong panengen ing tanah Jawa. Ewadene Kakang Wantaga dibuang ana ing tanah Sabrang momong para raseksa kanthi jeneng Toga. Kaya mangkono iku wengise Bathara Guru anggone dan kelawan jabatan mendem karo kelungguhan ngalalake 1000 cara supaya kasembadan kang dadi penggayuhe. Ismaya yen pancen jeneng kita rumangsa wis kuat anggonmu kepengin dadi pejabat bakal ndak bantu. Yen pancen jeneng kita wis ora kuat dadi pamong dina iki ayo ndak boyong mring kahyuwangan dadiya dewa meneh men uripmu sarwa mulya ora ana sambikala. Nuwun sewu Eyang Pukulun, nyuwun pangapunten menawi dados dewa malih kula mboten kemawon. Merga dados dewa niku urusane kalih nepsu, yen dadi pamong niku urusane kalian rasa sabar lan ugi nrima. Mila kula tak trimah dados pamong kemawon nderekaken para menungsa anggenipun gegulang kautaman wonten ing Nusa Jawi mriki. Syukur bagi sewu yen pancen kaya mangkono. Nanging sebab apa ndak sawang kok katon peteng guayamu semune lagi nggendong perkara sing abot. Nuwun sewu Eyang Pukulun, blaka suta blak kotang terus terang
ing padepokan Gunung Tidar samangke nembe wonten perkawis ingkang sakalangkung ribet. Para menungsa ingkang mapan wonten mriki sampun rumaos tentrem lan jenjem krasuk agami kapitayan. Nanging dinten samangke wonten kiai saking Laladan Purwomadya. Purwomadya ki ngendi? Timur Tengah. Purwomadya. Ingkang ngusik dumateng katentreman badhe nyebar agami pungkasan wonten ing tanah Jawa. Satemah dredah minggah Panca Bakah kalian Gandarwa ingkang dipun pandegani dening Gandarwa Kala Sekti. Mongko wonten mriki kula menika dados pinisepuh utawi sesepuh. Lajeng anggen kula ngrampungi lelampahan menika kedah kados pundi kula nyuwun dawuh saking Paduka Hyang Pukulun. Ilahing awik namastu namasidan Ulup Semar Badranaya. Nusa Jawi iki papan ingkang luhur sarta papan dununge para makhluk ingkang luwih dhisik temata uripe kanthi kebak kasusilan lan rasa katresnan marang apa wae lan sapa wae. Sarta kabeh sing ditindakake lan diputusake ora mung bab sing bener luput nanging tansah mapan ana ing pakarti ingkang luhur. Ya kuwi ingkang sinebut kawicaksanan. Mula kang mangkono Ismaya nadyan ulun ora mulang sing kanthi gamblang lan wijang mestine Ismaya wis bisa nggagapi marang corek ing lelakon iki. Saksampunipun nampi dawuh Paduka Kanjeng Eyang dasaripun rinengga endahing swasana lan ugi manising swanten saking bojo kula niki wau. Astungkara Sidam, Astungkara Sidam. Menika kala wau swantenipun kanastren. Nggih ngoten niku. Kanastren niku bojone kanakene ngoten. Ning urip kula suwung sepi sampun ra duwe kanca. Ucapmu bakale mandi. Kiwa tengen kula malah nggojloki kula ora. Sak sediamu dadi yen butuh kanca njajal ayang-ayangmu kuwi pujanen. Sapa kaya bangsane Ndruwa. Ya pancen aku bangsane Gendruwo. Jenengku Gading Cemukir. Kowe ya Gandarwa to, tak sawang sikilmu ora napak bumi. Padha-padha Gendruwo aja ngelak-elak karo wong Jawa jangkemmu.
Jeldah ana murup pengabarane Kala Sekti. Nampek anggane gading cemukir. Bubrah budayane nganggo. Ora dadi apa tak wadulke karo adikku. Adikku sapa jenenge mau? Pecul manggung. Wujudku mau ning ganteng kaya bagus. Saiki kowe kaya tikus kaya wedhus. Aduh ora patut babar pisan. Wujudmu kaya ngono iki ora pantes ngalor ngidul nggo trompet ngono kuwi. Ora apa-apa. Iki lakon apa dadi kaya ngene? Sambat kae wong kaya pesta kae kapok iki sae. Sing kaya ngono ya padha karo ngregeti jenenge makhluk Gandarwa. Ora patut babar pisan kowe. Kowe kebangetan Kala Sekti.
Aduh, Mas Gareng, kula tanpa daya tanding kalian kala sekti. Pedro, apa kowe ra kelingan welingi utawa dawuhe Bapak Gandharwa Raja Supala? Lamun to aku karo kowe kepepet karo lelakon kepengkok marang Pancabaya supaya ngedruk bumi ping 3 panjenengane mesti paring pitulungan itu. Kapang kalakar manguwo mungsuh hamintala awan iki nek ana wewujudan sing geguyokake iki bangsane apa Bapak menawa jenengan pangkling kaliyan ingkang putra kekalih kula pun gading cemukir kula pun becuk manggung wujud kula kados mekaten karana dipun ajar dening Gandharwa ing naminipun Kala Sekti Bapak. Dalah anakku bocah loro lelakon iki tampanen kanthi lila legawa lan ikhlas merga sing jenenge makhluk ana ngarsane pangeran besok derajate padha dudu sing ganteng dudu sing jatmika sing bakal mulya ana swarga nanging sapa wae sing gedhe darmane tumraping alam padang iki ning kok wonten wujudipun Gandharwa monggo jenengan rajane Gandharwa kok kendelan kewala menika kados pundi welungguwa sing penak jangkae dhewe sampe kono manik manik supaya yaksine pijojo bang mawing wengis netra kocak ngundar andir kagula tobat Gusti kula nyuwun pangapunten sesembahan kula Sang Gandharwa Raja Supala layak wis pirang-pirang taun kowe ora mapan ana Pulau Awindo metu saka golongane Gandharwa jebul kowe arep gleleng arep ngedekne gendera dhewe ning tanah Jawa reka-reka kowe ngangge jeneng Kala Sekti mongko sejatine jenengmu wis sambegana kula nyuwun pangapunten kula medal saking Pulau Awindo golongamu rombongamu ya Gandharwa Pulau Awindo aja mbagusi neng kene ayo mulih ra mulih ilangi nyawamu nggih nggih Gusti nyatanipun tanpa lantaran pitulunganipun jengandika lan ugi putra-putra ndika mbok menawi sampun tamat sejarahipun Subakir mapan wonten ing tanah Jawi. Nuwun sewu nggih Syekh. Kula niki dadi wong sing duwe omah sampeyan niku tamu tur sampeyan tamu sing apik.
sampun satrepipun menawi kula caos pakurmatan supados ndika tentrem ayem mapan wonten ing pulo Jawa. Sakmangke kersa ndika kados pundi? Inggih nuwun sewu. Kula lajengaken anggen kula matur kula badhe nyuwun palilah nyebaraken agama pungkasan wonten ing tanah Jawi lan benjangipun wonten para wali ingkang sinebut Wali Songo ingkang mbacutaken dumateng anggen kula siar agami Kyai Semar. Inggih ning saderengipun kula tampi cobi mangjlentrehke jane agama sampeyan niku agami sing pripun, Seh? Sewu kula tak matur nggih Kyai. Agami kula menika Islam. Islam menika tegesipun taat, tunduk lan pasrah sumarah mring Gusti Allah. Islam maknanipun tentrem lan sedaya umat muslim kedah ngreksa dumateng katentreman mboten namung tentreming pribadi ning ugi katentremaning sedaya para makhluk inggih tentrem lahir, tentrem batin, tentrem donya ngantos akhiripun. Islam menika kanugrahan utawi pangayoman saking Gusti kangge kawilujenganipun sedaya makhluk lan alam saisinipun. Islam menika maknanipun wangsulipun titah dumateng ngarsanipun Gusti Allah. Islam saripatinipun sanes kawruh lan ngelmu mila kala mangsa Islam angel dipun nalar karana Islam menika ukuranipun rasa pangrasa kapitayan lan tresna asih dumateng Gusti ingkang Maha Nasa lan sedaya alam saisinipun. Mila saben-saben maos kitab suci mesti kawiwitan anyebut asmaning Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Tegesipun yen menungsa kepingin bisa manunggal tetunggalan kalian Pangeran Binjang syaratipun kedah ngrembakakaken sifat welas asih dumateng sinten kemawon lan menapa kemawon. Menika werdinipun Islam Kyai Semar. Pun kula saged nampa lan Semar nglilani yen sampeyan badhe nyebarke agama sampeyan wonten tanah Jawa. Ning wonten syaratipun nggih, Syekh. Syarat menika dipun sekseni bumi langit lan isinipun. Sampeyan kena nyebarke agama sampeyan ning siji aja meksa lan aja nggunakake kekerasan. Angka kalih aja ngelek-elek lan ngowahi tatanan adat budaya sing wis ana. Merga seni budaya lan tradisi niku uga kanugrahan saking Gusti supaya uripe menungsa guyub rukun lan duwe jati diri. Sampeyan kena nyebarke Islam teng tanah Jawa ning syarat loro niku kudu manggondeli kenceng.
matur nuwun Kyai Semar. Sak mangke kula nyuwun palilah malih. Napa melih? Supados tanah Jawi menika tebih saking pakarti jail lan nista kamurkanipun para Gandharwa. Kula nyuwun palilah badhe mendhem watu timpuru lan nancepaken tumbak Kyai Sepanjang wonten ing punjere tanah Jawi. Tanah Jawi ingkang pener tengah nenggih pucuking Gunung Tidar menika. Tumbal kekalih watu timpuru kalian tumbak Kyai Panjang sampun kula tancepaken ing punjere tanah Jawi ing Gunung Tidar. Lan kula ugi badhe mendhem tumbal ing kiblat papat tanah Jawa. Nenggih wujudipun duk alang-alang andong lan sarem. Maknanipun menapa menika, Syekh? Sisih kidul kula tanduri duk tegesipun wektu. Sisih kulon kula tanduri alang-alang tegesipun alangan. Sisih wetan kula tanduri andong tegese andonga. Sisih kidul etan kula tanduri sarem tegese marem. Gunggung kumpulipun menika mujudaken donga ingkang werdinipun duk ana alangan ndedonga supaya marem lan tentrem menika werdinipun. Matur nuwun nggih, Syekh, matur nuwun. Saka apike swara endahe donga sampeyan nganti kula meh kemawon makyut nggih. Nyuwun pangapunten. Jenengan sampun numbali tanah Jawa mugi andayane wilujeng ing samudayanipun. Sak sampunipun antarane budaya Jawa, adat Jawa kalian agama Islam manunggal. Wong Jawa kaya mlebu wonten ing Pura Kencana. Pura tegesipun lawang gedhe, Kencana tegesipun emas. Manunggaling budaya Jawa kalian Islam sami kemawon nglantaraken wong Jawa tumuju marang jaman keemasan Syekh Subakir.